Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Yang ini iki lho oleh-oleh kembang api disumet bareng metune ganongan. Bocah iki mesti trauma. Biyen nak ya pas reokan ngene iki disusul polisi. Dardor kae. Mercon kayak tukang bedel. Nek iki mercon tenanan. Mercon yang nyumpet ya kleru kok. Ngapa? Wong ndelok keluwe tok. Lah kuwi ngono rak dingge tenger. Tenger apa? Ben meriah acarane rak diwehi kembang api ngono. Kudu kembang api. Lah apa? Kembang siang. Mbak ya sing apik. Apik aku ya. Wong perkara kaya ngono iki kok ora tau ruwet. Tapi ngomongku apa mercon ngene iki yo? Lah mercon apa? Ora bumbung kowe. Mercon pring lho. Wong nek kene iki masyarakate tumblek-blek lho sing delok rame. Rame. Tuwek-tuwek apa ki sepuh-sepuh, nom-nom, bocah cilik-cilik dadi siji iki lho aku ki. Apik dong. Ning sing beda. Apa? Kowe metu kok kene to? Nah, Metu, seneng. Lah niku wong tuwek. nyambung. Tak tutupi aku. Lah nyambung. Remason aku. Raya wis sepuh ben ora kena masuk angin. Mosok delok rek karo Remason. Kowe engke wis atraksi kono. Wis. Ini apa? Jangan iki ra seneng kok. Lah nyatane antusias ora patek anu iki lho deloken carane. Perkara mercon lho. Kok nyalahne mercon kuwi mbok aja. Nek omong ki aja petentengan ngono kuwi. Aku ki ora budek. Iki lho iki mbok ditoto. Wah, lambe ku dawa-dawa. Loro. Lah wong omong kok mlilik-mlilik. Lah ngene iki Kono lungguh tak dudoi. Lah iki gak masuk mercon mau. Yanto lho kan. Bakul es. Bakul es iki kowe karepmu dhewe. Wes, kok lancar rezekine. Siji ae. Ora. Yo. Ora. Bono. Bocah iki nek kulino Wae masuk bar main Oh, bola. ngalih. Gayamu anek ngono. Lha iki malah setrume meloncat ra bongkol ngono. Wong matane gak ono ra diketne. Anu mason iki rada plencake titik. Lambemu mbok aja kenyi. Lah wong rumangsa kok kowe iki ngisi-ngisini yo. Lah nyambet to. Wong berkesandung yo tepuk tangan. Lah tapi kalau terbukti nyambut gawe iku tenanan, mangkane antusias ya apik. Antusias koyo aku mlebu rene mal. Nyapa? Karo Linmas dicangking glebone rene karo ngokeh. Kowe dikawal kengke to. Heeh. Yo jenenge artis bintang tamu yo maklum. Artis das karo maling Mas. Lah wong maling, lha putra yo potongan ki mbok yo sing melipis mening. Ya bocah wong. Lha kok potongan sesuk ki aja alah masa ndas sak cemek ngene iki. Lah kowe madhep orono. Lah iki tak apik to. Lah kira to dibunga kok bokong ketek. Wah, ya Allah, iki lho, sono. bakun. Lah iki to. Niki Mbak, iki mbiyen kan ngene bae to. Ora 20 lho. Kayak nyaket lho Mbak urut. kowe ki mbok aja
Ngene iki lak wis rezeki. Oh, waktu entek, lah kok malah medun, Bang. Ya jelas mudun to gawe ro to. Delok ten ning kantonge saiki rokoke Samsu lho. Ora oleh tujuan iki. Iku yo nggur gledis saiki. Utang sudah lho, utang sudah sama aku. Piton-piton nggih ya Allah. Wah, acara iki lho meriah lho. Sing ditedasi nang Bapak Herianto Iki apa to? Yogane Bapak Herianto. Oh, anak kok kuwi mosok anak telu dibareng. Udah kuwi Bapak Herianto menika adalah bapak dari Dek Akira ya. Terus Akira iki katanya ben bakulan Aki to. Baca kulino jeblas ngono lho nggih. Paling endak iki acarane apa? Tedak sinten kuwi dalam arti tedak kuwi midak. Oke. Sinten kuwi lemah. Jadi nyekseni pertama kalinya Dek Akira memijak bumi iki. Ya. Nyapa to kok diwehi adat kurungan? Nyapa kok pitik ngono to? Lah iya to. Iki mbok aja ndek. Ayo kurungan ya to. Ndelok lambemu dulu. Tapur neh. Tanggapan ora leren kok iki mek ngono ae. Lah kowe sapimu gedhi. Ngene mbok lokne. Lah kowe lak yo duwe sapi to ning ngono. Sapi apa sapi teng iki? Kowe ngerti apa ora tegese kok diwehi adat di lebok anu nduk Akira dilebokne ning kurungan kae. Aku lho. Ora. Lha wong ora ron iki nek mau kemlelet. Ya kemana bisa ora apa-apa. Mangkane sesuk ki aja kok nggo kok gedhekne emasmu. Utekmu ki lho gedhekno. Oh ya. Kok gedhekne emas. Wong lanang ki ora oleh nganggen emas. Kene dititipke emas ae. Aja bodol iso. Kok gadekne getuk sapi neh, Bro. Apa ta tegese kok dilebokne kurungan? Apa tuh? Besok kuwi ben bocah ki ben ora iso kudu tetep eling nek duwe omah. Oh, ya. Mas yo lunga ning adoh nyambut gawe ning adoh paran, yo kudu kelingan omahe. Nyatane adikku nang omah. Lah, lu adimu gendeng ngono lho. Makane delok ning omah. Dulurku neh. Apa ta kok terus sebabe diwehi midak jeneng tujuh rupa. Iki tok nek aku cincin. Ora ngono kuwi. Iki kok. Tegese apa ta kok midak jeneng tujuh rupa. Iya. Dadi besok kuwi ben dingge pengeling-eling bocah. Oke. Lakune besok nek wis dewasa kuwi banyak rintangan. Ben iso nglewati. Ben iso sukses masa depan. Kowe iki ora usah melu omong sing pinter aku. Oh iya. Kok melu omong ae. Pundi tanduke? Pundi? Oh niku Dek Akira ya. Tak kira kurang Pak kuwi. Cantike. Ya Allah lucune kaya ponakanku ya Allah. Ponakanku gadah gisul, Bu. Gisul sekawan. Lah omongi bapak papa. Jumrongos blok iki kok karepmu dhewe. Ya paling endak ya melu urun donga to digendho. Ah, dongane urip umurat mare kok dongane kono. Cah ki angel aku ki isin lho ngene-ngene adewe iki. Isin kok budal tipe lho isin. Mbak ya sing tenanan adewe ning kene iki ibarat wis kaya wong kembar. Kembar. Adewe ya didelok wong kembar kae. Piye kok? Ireng karo coklat iki ora kembar wong sijine rada bapak ibu ngono. Ora. Kowe iki mbokmu neh kuwi kok iso. Ya nek manis-manis cantik-cantik. Wis pokoke kanggo adik muga-muga besok iso junjung jenenge wong tuwek. Iso sukses dalam berkarir. Amin. Ayam tentrem asare nyambut gawe. Oh iya lah. Iki mau menika anu Bapak Herianto sing pundi? Oh panjenengan. Oh teng Taiwan. Lah ibuke menika wau sing nyawer wau. Nggih. Aku nggih lagi teko wis diweling nggih. Apa? Mas Kentung matur suwun rawuhe. Nika Mas Bongge pundi? Oh tesih teng Wingking, wing uyuh kene lho. Niki nyuwun tulung jenengan sanjang nih Mas Bongge 2 tahun kas kon balik ning kene kowe. Lah nyapa rene? Kon urip ning kene. Lah nyapa kon? Arep dingge seret-seretan ku lho. Sedeng lumpuh. Irek lho. Wayahe dolanan geret-geretan kae. Iki apik badhe kunci gawe badhe. Pola lho.
iki ndi? Kudungan koboi kuwi ta? Hah? Oh, sing mburi tak kira nek iki gitu. Wah, iki bocah negara ngleding iki kowe kuwi. Mereka tadi satu tepuk tangan, Dek. Sik urung duwe ekspresi, sik bingung bocah cilik kuwi. Oh, lahirnya ben pas sunyi ya. Lah iya. Tole, siapa jenenge sapa? Aku iki sono jenenge. Bapak Romli jenenge. Sono ki lak sing kene iki. Oh, Yanto itu. Duh. Dek Adit, menika nek Mas Punggi iki satu wayahe keplak-keplak ya keplak-keplak. Malah keri tepuk. Kasat. Alah gua Adit ki angel nek diomongi. Ora roh, kowe pola neh. Pola. Ben roh. Oke. Kalau kadang ngumpeng gua keplak-keplak terus kalau. Alah. Bocah kok senengane nggawe tangis bocah to kene. Ora ngajen aku. Lah nyapa Tak parani, tak imut-imutne, tak salami mah tahan kiwa. Oh, kita ngajen kok yo ya upil mah. Iya kan sing pengen dingin ngumpil kan ke. Tole ora sawedi lho karo Mas Punggi ora sawedi. Ngono kuwi sesone idonono ya. Pingin didoni wong rong garing kok. Lah kowe iki lho mlecing ngene bocah cilik lucune kaya ngono kok gawe tangis iki lho. Lucu apa? Malah ngeceng aku. Jangki aku lah ora seneng lho aku ngene iki Punggi iki. Lah ya roh. Paling endak adewe iki yo nggawa batur. Batur. Alek iki Alek kok Romli pisan iki. Alek biser lho kowe iki ngapa? Hei, braser mobil. Alek biser delok antuk. Ale lewiro tatoan bareng nyundak mriku opo? Tatone ya anu lope-lope. Iki kaya dijahit. Malah kaya balung pinggang ya. Kowe iki karepe ya ben kereng. Kereng apa malah kecil cadek kucing. Aku ngingeti Alek kelingan biyen aku. Cilik Alek kenteng ngene iki. Dawa ngene iki. Ayo Le. Ojo guyu. Lah kok guyu-guyu. Ganong. Kata Ade Raras iki gendeng kata. Aku jane ya urung percaya nek iki adine Raras. Joget sih lah.
mobil.